Bangane nganggur isuk iki aku arek mlaku-mlaku wae. Arek suasanane agi ora patek cerah, ekonomine agi rada mbrebet, aku tetep mlaku-mlaku wae. Lah tujuanku mlaku saiki iki aku arek ning Tlaga Serpeng wae. Iki aku mlakune liwat Srimpi. Jane nek didelok rute terbaik paling kepenak nggon aku ya liwat Sapeturang Posari kae wae. Ning iki aku liwat Srimpi ya karo mubeng-mubeng wae. Sapa ngerti penontonku sik ning rantau iki do kangen karo kampung halamane iki ya wae tak videoke wae iki dalan SMA Karangmojo kuwi wae arah ning Semanu. Lulusan SMA 1 Karangmojo tahun pira wo sampean wo? Sadurunge SMA Karangmojo kene iki jarene jaman dhisik jenenge SMA 3 wo. Dalan kene dhisik yo urung sok amba kaya ngene iki sadurunge dibangun wo. Nek saiki jan wis amba wo. Ora wo, dalan kene iki duwe kenangan apa wae wo. Gek coba tahun pira wo. Jan biasane lewat dalan Gronjal lewat dalan alus kene iki bayang aku dadi Valentino Rossi wo. Dadine lehku nguntir. Nguntir apa ya wo? Nguntir gas wo. Lehku nguntir yo ngasek sak kemengku wo, ngasek suarane motorku wis ora dudut-dudut ning mbek-mbek ngono wo. Sok motorku tak delok liwat kene iki guyu wo. Lo biasane liwat dalan Gronjal ya liwat dalan alus ngene iki to. Coba ning Gunung Kidul iki akses dalane aluse kaya ngene iki wo. Walah mesti ramene ra umum wo. Rata-rata ning kene iki Tegalan wis do dipaneni wo, wis do tandur saiki. Nggone sampean kono saiki kira-kira usum apa wo? Usum sebut, usum jagong apa usum apa wo? Oh iya wo, kaanan kaya ngene iki usum loro wo, dijaga kesehatane ya wo, aja ngasih loro. Cuacane age ora genah wo. Iki awake dhewe wis tekan perapatan Mugi Pasar wo. Dilit Mengkas iki awake dhewe tekan Pasar Mugi. Iki tak liwatke Pasar Mugi ya wo. Kahanane Pasar Mugi saiki jek rame wo, ning kene akeh bakul gedang, bakul janganan, bakul apa-apa wo sing ora nek gur bakul lapus kene wo. Ning iki aku gur liwat wo ora mandek, aku ora kepenak nek dihampirke bakul brambang. Jane kepengenku yo mandek wo karo ndelok kahanane pasar kene iki. Sapa sing kepengin ndelok pasar kene iki wo, tulis ning kolom komentar wo, kapan-kapan tak sepilke ning pasar kene wo. Gandeng durasi iki lanjut 42 ya wo. Pokok ikuti terus perjalananku wo. Matur nuwun nggih wo.